Pesan Semar untuk Bagong. Mari kita saksikan. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Jangan lupa subscribe,